Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza muttaqun. Hadratul kiram para bapak kiai yang sangat kula hormati, bapak-bapak saking pejabat pemerintah ingkang hadirin haflah menika, utaminipun Bapak Kepala Desa lan sedaya perangkatipun, Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Matur suwun sanget kula tinimbalan penercados minangka narasumber wonten ing acara pengaosan haflah kerusanah ing sowan kula wonten hikmah lan barokah manfaatipun. Saderengipun matur, kula badhe ngaturke dongeng sekedhik mbok menawa dados gambaran menapa ingkang kedah kita raosaken lan kita perhatosaken wonten ing saat akhir-akhir menika. Ceritanipun kula niku karepe demen ngingu mendo wedhus. Ki wedhuse sing larang, wedhus sing kepala hitam nika delalah goalake pol dikencange jeprat-jeprut dadunge balak-balik pedhot teng kandang balak-balik rusak kandange. Bingung. Suatu saat kula pas lunga ucul kula ndugi pun rame-rame diterke dituntun wong pira ngoten ditutke bocah-bocah. Tebake niku ketemu tenggene tangga teng kandang. Dadi le nyekel dodo penak. Kula bingung wedhus kathik ndadekne gawe wong pirang-pirang. Iki upama tak dol ngono kira-kira apa ya payu. Kira-kira niku didol payu nggih wedhus galak niku. Nggih dibeleh. Upama diwehne ngoten mon. Apa ya enek wong Arab ya ngono iki. Wedhus galak niku wau. Lah ndelalah kula nengen kebingungan ngatasi wedhus nakal niku wau. Let kalih wulan ngoten niku sing kandange kelebon wedhus kula niku wau lho. Kok tenggen kula niku nggawa gula karo kopi to. Kula nggih bingung. Nggih, nuwun sewu Pak Yai, sepisan silaturahmi. Nomor kalih kula niku nggadah wedhus babon kalih, dorone kalih. Alhamdulillah sak menika pun meteng sedaya. Gara-gara wedhus panjenengan icul anu nika. Masya Allah. Upama sing icul menganak lanang. Gek tangga ke nek sing lapuran ana wong mbok rondo duwe anak prawan, rondone ya meteng, prawane ya meteng ngono. Kira-kira apa ya nggawa gula kopi ya kira-kira. Mboten. Lek ngono apik endi meng? Nggih, anak nakal karo wedhus nakal menguntungkan endi niku? Iyalah. Wedhus nakal karo anak nakal ki tebake ya kok sik menguntungkan wedhus nakal. Wedhus didol sik payu,
Dibelah, dibumbu, itu soto ya enak, di sate ya enak, di rawon ya enak. Bareng anak lanang nakale pol ngaji ora iso, nyambut gawe ora iso, lek mangan rasa. Kon minggat mulih-mulih ae diguwak teko omah dhisik. Dadi diguwak ngoten sing guwak mulih cahe wis teko omah dhisik. Dipendem ora mentolo sik ketap-ketip ngono kuwi. Kon tunggu omah adol gabah. Alah nemen. Ya Allah, anak nakal. Pramila saking menika para bapak lan para ibu, akhir-akhir niki sing jeneng anak nakal niku nek bener-bener kita sedaya gatekne lan ngrasakne niku kenakalane lare sakniki kalian kenakalane lare nalika kula panjenengan sik lare sik bocah niku bedane pun kathah. Aja dipijet ya to, Dul. Kenakalan sak menika para bapak para hadirin sing perlu kita perhatosaken bahwa kenakalane lare sak menika sudah mengancam sampun mengarah dumateng hilangnya kemanusiaan. Jadi memisahkan antara manusia lan kemanusiaannya. Ingkang mongko dawuh Allah donya niki mboten badhe kiamat selama manusa isih nglumpuk karo kemanusiaane. Jadi selama manusia masih punya menjadi satu, masih menyatu dengan kemanusiaannya, jagat niki kiamate sik rodok dangu. Tapi lucune melih salah setunggal minik tirabis saah lek biyen asratis saah tenger-tengere dina meh kiamat niku kathah sanget. Lah sing min iktirabis saah tanda-tanda lek jagat niki meh kiamat niku salah setunggale ora iso mbedakne antarane bulan tanggal 1 karo tanggal 2. Wong wis rapatek iso mbedakne antarane tanggal 1 karo tanggal 2. Niku tenger-tengere lek jagat pun berubah, jagat pun meh kiamat. Dadi ndelok bulan tanggal 1 apa tanggal 2 ki manusa bingung. Niku besok mbuh awake dhewe menangi mbah ora. Tanggal 1 kok nang kono, bener sing daingi tebake ngono ki besok enten. Pun enten. Oh lek ngono ya wis cedhek lek ngono. Dadi daingi sik petentengan. Kono sik ngumumne. Korona bulan ora ketok, Semarang Surabaya sing ketok ra ditampa, ndak memenuhi syarat. Akhire diumumne Leriaya sok mben mergo sing eruh bulan tidak memenuhi syarat. Akhire sesuk eneng sing ngengkel riyaya sesuk. Eneng sing riyaya sok mben. Bareng riyaya sok mben magrib wis mentor-mentor. Nunung kono kok tanggal 1. Ngono kuwi wae tanggal 2, bener sing daingi tebake. Wah, kadung poso sedina lek nyabut piye? Lek wis enek kondisi ngono kuwi
nuduhke lek jagat bener-bener wis tuwek banget. Pramila kangge buka menapa sing kula atur kene iki supaya ora angel-angel. Sok kemis pendak niku wong sing golek bulan yo ora roh. Akhire ngomongi le poso Setu. Ngulang ngomongi ra roh. Pancen sing ngomongi ora roh golek bulan ra roh akhire posone dina Setu. Lha ngono. Nggih, bareng kadung mang jemuah wis ora poso malam subuh bulan kok sak ngono dhuwure kok ya bener sing dak ingi. Ngono kok ya kedadian, tapi alhamdulillah lek mulai insyaallah ora enek wong geger soale arep lekas. Lek arep leren biasane geger, arep leren lho malahan. Soale apa? Soale salok jajane wis dadi salok urung, salok wis entuk klambi salok urung ki lho nggarai nggih. Sing nggarai rame kuwi. Dadi insyaallah mangke Jumat tanggal 2 kalian Setu tanggal 21 niku memulai wulan Ramadan. Lek riyayane insyaallah sareng mangke Ahad tanggal 19 Agustus reng insyaallah bareng. Dadi ben ora geger tak umumne saiki dene esuk sik geger teng Pentalit ya berarti ngantuk ora ngrungokke. Wis diumumke lek penak kaya ngono kok sik geger neh. Ora manut Jakarta, Jakarta ora tau rene ya dinut. Jakarta kono ae dinuten kowe. Manut Jakarta ngono wae. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Manusia hampir kehilangan kemanusiaan. Lara lair eta kendi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa nufikha fis-suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sya'allah. Al-ayah. Besok prakteke Gusti Allah menggulung dunya niki sing diarani kiamat kubro, kiamat beneran niku namung damel suwarane malaikat Israfil. Nggih wis ngunekke sangkakala dunya sak isine hancur, manusia dan makhluk-makhluk yang lain hancur. Leng rusak namung gawe swara. Napa? Dadi mboten ditutuki, mboten napak-napak kaya nek swara banter rusak ya mek ngono ae. Nah, kalaupun kula aturaken jagat ora kiamat selama kemanusiaan dan manusia menjadi satu. Nek kiamat kubro besok ki rusake manusia dengan suara, maka kemanusiaan juga akan dirusak dengan suara. Jadi kemanusiaan ini nggih dirusak gawe swara. Swara niku swara tanpa rupa, barange ora ana. Sing ngomong ku ora ketok, nggur swarane tok. Bahasa Arabe hatif. Ha alif ta fa, hatif. Swara tanpa rupa. Lah sing rusak kemanusiaan niki adalah penyalahgunaan hatif. Lah wingi-wingi ana BNN, Badan Narkotika Nasional, menganggap bahwa yang merusak moral bangsa, moral manusia ini adalah narkoba, penyalahgunaan obat-obat terlarang. Tapi alhamdulillah sakniki menurut penelitian kula obat-obat terlarang merusak anak-anak manusia ini ranking kedua. Ranking pertama adalah hatif, swara tanpa rupa. Niku ngerusak moral manusia kalau disalahgunakan.
nek panjenengan dawuh ngomong maca hatif ngono kangelan diringanke mawon HP. HP penyalahgunaan HP ini menempati ranking pertama dalam merusak kemanusiaan. Nah, ini teknologi canggih. Teknologi canggih. Lek kita memanfaatkan saya leres akan sangat membantu kesibukan di saat-saat yang serba sibuk ini. Tapi kalau salah dalam mengoperasikan, salah dalam menggunakan, ini akan merusak kemanusiaan dengan ranking yang teratas, paling merusak. Contoh sedaya piyantun ingkang berjuang, bergerak, bergelut dengan dunia pendidikan niki dari tahun ke tahun saged ngraosaken perkembangane murid. Nek wingi ngene, saiki ngene, setahun ngene ngoten niku perkembangane tiap tahun tampak dengan jelas. Luwih jelas meneh menjelang badhe ujian nasional wingi, lek panjenengan ndak sempat ngrungokne dawuh Pak Menteri Pendidikan, badhe ujian nasional wingi kebijaksanaane Menteri Pendidikan Nasional sing mboten enten tahun 2012 tahun 2011 mboten enten, muncul tenggene 2012 niki dawuh Pak Menteri ngeten. Nek kula ganti bahasa kula, supaya sukses wajib belajar 9 tahun niki ora potol nong dalan, maka kebijaksanaan yang ditempuh ora enek bocah sing kelas 3 wae ujian terus ndak melu ujian. Mula bocah-bocah SMP senajan lagi lho yu rungokno, bocah-bocah SMP senajan wis kadung meteng se oleh melu ujian niki sik nembe niki lho SMP yu kon darani SMA. Lah SMA aku ora ngomong SMA gede-gede kok bocah SMP. Krono kebijaksanaane Bapak Menteri ben ora putus sekolah, sik kesempatan melu ujian soate wis terdaftar oleh melu ujian niku akhire bar pengumuman ngoten mbene ngoten surat kabar muncul niku supaya digekne ruangan khusus kangge Kediri sing oleh melu ujian kondisi wis hamil niku 11 titik wis sing konangan no sing hamil kok lek sing cak tenane ya wis gek ora hamil lho kira-kira ya rada akeh wis sing hamil lho sing ora pinter kuwi sing pinter-pinter nah galek piro saiki kangge Kabupaten Trenggalek ngantos pelaksanaan ujian nasional mboten enten berita. Tapi sak cekape ujian nasional berita muncul laporan dari puskesmas seluruh Kabupaten Trenggalek. Puskesmas sak Galek bocah-bocah SMP sing wis lapor meteng neng puskesmas niku namung 17. Pun ngeten niki apa sebabe adalah pengoperasian HP yang salah guna, salah dalam mengoperasikan HP. Masya Allah Pak, kula niki nggih kepala sekolah, kula nggih ngopeni SMP,
saben kalih wulan sepisan paling suwi niku kula enekne momen dadak. HP kumpulkan. Kadang-kadang oleh swidak HP. Terus kula bongkar siji-siji. Tak lah ganti HP kula ora nyandak. Lah akhire kula du kepala-kepala sekolah tak warai carane bongkar HP ke piye. Didu. Napa saged jenengan adu HP? Nah, lek kula saged adu HP. Pokok HP nek arek wedok niku sing akeh nomere lanang-lanang ngono. Lek HP ketek arek lanang sing akeh nomere wedok. Lah akhire HP-ne cah lanang diklik nelpon cah wedok. Halo, wis suara wedok ngono kan? Halo, digletakne kene terus kene disetelne sing HP wedok setelne lanang. Halo. Jejer. Kamu siapa? Lah kamu siapa? Lah ini nomor anu. Lah ini nomor anu. Kamu selingkuh. Oh iya ruam iki kula karo. Oh yo. Ayo ngono dadi HP loro tok wis tukaran. Saeneng-eneng metu kabeh iki engko cah loro tukaran iki padha ra ruwe. Ndak ngerti lah iki HP padha HP ndak ngerti kan sing kok kono. Nah, akhirnya terbongkar sedaya sak rahasia apapun sik HP loro pun terbongkar kabeh. Lek pun ngaten kula rampas memorine kula rampas kertune kula rampas dibalekne kosongan. Nek empun kebacut HP niki kula deleh meja bocahe kula celuk kula wehi petil. Kula bani sampai hitungan 1 dari 3 supaya ditutup. 3 2 1 tok nyenyet. Bocah kuwi mung sing nuthuk sapa? Sing gadah ya wis ben lapor polisi, sing nuthuk sing duwe kok. Inilah Bapak Ibu salah setunggal langkah sing pun kenyataan kula raosaken lan kula laksanakaken dalam menanggulangi penyalahgunaan HP. HP akan menghilangkan kemanusiaan lek ditokne utawa salah dalam mengoperasikan. Iku siji. Terus nomor loro yang mengancam kemanusiaan pun kathah lho nggih. Dadi kemanusiaan ki kudu terancam mawon. Nomor kalih kula runtune kasusé dhisik mengke perkara le nyimpulne le gadokke wingking. Kasus yang kedua pun nate mireng wong wedok gugat cerai jaluk pegat gugat sing lanang pun nate mireng. Kana? Wong wedok gugat cerai suami. Rata-rata kuwi wong wedok sing tas lunga ke luar negeri. Betul? Pun rungokke saniki tak critani yu. Nalika Kanjeng Nabi jek sugeng ana manten anyar saking tresnane omong-omongan saking tresnane krana tresnane ora krana saking lek ana masalah tertentu karo maratuwa niku diparingi kamar manten kenggone ning dhuwur wong tuane ibune ning ngesor. Ngono lho, kamar manten ning dhuwur. Nah, krana sik saking tresnane apa-apa duweke wong loro. Wis saking tresnane lak barang-barang duweke wong loro to. Apa-apa duweke wong loro ngono lho. Lah barang kakunge niku badhe miyos, Dik, aku engko tak ana kepentingan sedilut. Sampean neng kene engko le mudhun lek ra bareng aku ya ora usah mudhun ra apa-apa wis tunggu neng kene ya ora dikancing lho lawange
lawange mboten dikancing. Tapi suami dawuh ojo lunga-lunga, ojo mudhun lek ra bareng aku. Lek saking tresnane to. Saking tresnane lho niki yu. Ojo mudhun lek ra wong loro. Delalah pas tindakan kakunge urung teka, ibune semaput tiba neng jeding. Sing nunggone adik lanang bengok-bengok, "Yo ibu piye, ibu piye, ibu piye?" Mbak Yune ora jawab. Adike munggah nang papan ngomongi, "Yu, ibu piye kae tiba? Kowe ra medun." Ngene le, aku karo masmu ndak bareng medun lek ra wong loro. Saiki lek kondisi ibu kaya ngono kuwi, sampean sowan Kanjeng Nabi dhisik. Tarekno Kanjeng Nabi, aku ki medun piye lek ibu lara kaya ngono kuwi. Akhire lari jaler sowan Kanjeng Nabi. Matur napa enenge? Dawuh Kanjeng Nabi, "Le, Mbak Yu mau ngomong ngono ya?" Terus pundi Kanjeng Nabi? "Mbak Yu mau ngomong ngono kon taat karo suami." Nggih, dadi ya lek karo suami ndak bareng medun ora usah medun, Mbak, dawuh Kanjeng Nabi. Heeh, ya wis. Delalah let pirang menit ibune meninggal, bablas mati. Adik lanang bengok ra karuan mluwayu nggos-nggos ibu wis ndak rambukan, Mbak, piye. Sik sowana Kanjeng Nabi. Aku medun oleh apa ora lek ibu meninggal. Lah akhire sowan Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi, "Panggah yu. Le, Mbak Yu omong ngono kon manut karo suami ya." Nggih. Akhire gancanging cerita bareng pun cukup pemakaman sing kakung rawuh. Sing lanang len nangis malah luweh banter krana ya gene kok bojo tak penging medun menyapa iki sing salah aku, pira-pira kesalahanku ngapuranen, aku ki ora rumangsa arep ngunci, ora arep liya-liya, aku ya mek saking leku tresna apa-apa kudu bareng wong loro, tujuanku ora rena-rena. Iki terus piye lek ngono supaya ndang padang sowan Kanjeng Nabi bareng-bareng manten anyar loro wau sowan Kanjeng Nabi. Terus pundi Kanjeng Nabi, kula rumangsa salah banget. Ngene. Ibumu dadi ahli swarga. Mergo oleh pahalane duwe anak wedok patuh karo suami. Ibune nyang swarga soalnya anak wedok manut suami. Kula takok ibu-ibu karo suami model ngono ki panggul pun enten. Pun enten wedok manut ngono ki. Kula tekok teng pundi-pundi urung eneng. Lek ngono kesimpulane istri nggone dhewe niki rata-rata dereng sepenuhnya mlebu neng lingkaran seorang istri menurut ukuran agami Islam. Loh, urung mlebu nang lingkaran kok wis nuntut cerai lho piye? Wong mlebu urung kok wis nuntut cerai. Lah, lucune yang luar biasa dan perlu diberontak besar-besaran. Len nuntut cerai ki ora taren Pak Lurah, ora ngabari Pak Mudin. Padahal dawuh Allah la enek ngono kuwi fab'athu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Saurunge melangkah nanggone jenjang proses perceraian, kumpulkan dulu satu pendapat didandani dhisik. Langkah dandani ora enek blas moro-moro wis nggawa pengacara nang nggone pengadilan agama. Lurahe ora dikabari, mudin ya ora diomongi. Roh-roh ning kono sidang sing lanang oleh panggilan.
Celaka niki. Akhirnya neng kono sidang perkara apa perdata lan jenenge duka tapi kasus perdata. Delik aduan. Sing wedok mengadukan sing lanang ngene lanang ra tanggung jawab. Ora enek seksine. Sing lanang dikalah ning nggon sidang. Ngacungo lek tani lek kowe arep menang lewat ngendi? Mesti kalah sampean lek tani. Petani rata-rata mulai macul nganti teko panen pari niku rata-rata sekawan bulan. Duwe duit titik tuku emas, tuku obat, nggih. Akhire bojo ra dingehi apa-apa, patang sasi, soke. Jadi takoni sampean patang sasi ngehi apa? Ayo jawab apa? Sampean patang sasi bojomu kok ngehi apa? Ya mesti orang ngehi apa-apa toh? Jadi semene kae iki lek digugat kabeh pegatan lho. Lho kaya ngene dilakokne oleh pengadilan agama. Lek wis kaya ngene iki salahe sapa? Nah, ngono lho nggih. Salahe sapa mengko niki sing badhe kula bahas salahe sapa niki. Jadi lek petani entek ning nggone dhewe iki entek lek digugat istri tanpa saksi lho nggih. Mula mengke teng wingking panjenengan kula warai ben pinter engko ning mburi lek nyimpulne nggih. Saniki kasus dhisik mawon kaya ngono iki sing salah sapa? Nah, nggo sakniki diwiwir sakniki. Rusake negara niku ya gara-gara pakar-pakar ahli tata negara sing garai tatanane rusak, negara tatane rusak ya para sarjana-sarjana pakar-pakar ahli ilmu tata negara. Rusake perpolitikan Indonesia ini rusak ya gara-gara pakar-pakar politik. Rusake pendidikan nasional ya gara-gara pakar-pakar sarjana-sarjana pendidikan sing kabeh mengrung oleh gayan. Lek wis oleh gayan meneng. Menang lek oleh gayan ngomonge tata negara ki sarjana tata negara kok ora oleh gayan ngomonge rumangsane negara ki salah kabeh ngono pokoke sing ora oleh agama ora oleh gayan. Rusake perpajakan nasional lek teko kene mbok jenengan langsung oke ngono lho ning kono sik rongak-rangok nggih iya apa ora sik saiki mau wis oke lek teko kene iki. Rusake perpajakan Indonesia ya gara-gara pegawai pajak. Nah nggih. Nah lek nek nyatane soalnya mesti kabeh setuju ngono. Oke niki Pak Lurah bengoki 1000 bayar 2000 bayar 5000 bayar bareng teko kono gelenggem caruk wong lho ngono kuwi perpajakan nasional sing ketok moto contoh. Akhirnya rusake agama Islam ini nanti juga pakar-pakar agama Islam. Sarjana agama Islam ku soalnya nenggone agama kan ndak ada aturan Islam ki terus dilantik jadi sarjana agama ngono ra enak. Terus Mbah Yai Lirboyo dadi kiai pondok gede Lirboyo mergo santrine Mbah Yai Hasyim Asy'ari ngono ki Mbah Yai Abdul Karim dilantik oleh Mbah Yai Asy'ari ngono ora enak. Sing paling cilik kula alumni Lirboyo kula terus dilantik diwisuda oleh Kiai Lirboyo terus dadi Kiai Ngares ora enek blas. Tapi kenyataannya di dalam Islam ini banyak sarjana alam gaib. SAG lah sarjana alam gaib toh. Sarjana hukum Islam justru merusak dari dalam Islam itu sendiri. Contone niku wau
ngladeni pegatan sing tanpa saksi ning pengadilan agama kono. Iki gara-gara apa? Gara-gara perpolitikan nasional. Lho ngono lho. Sing diowahi nggon ndi? Tak jak pinter lho niki. Kula jak pinter. Sing diowahi mek sithik. Nggih, titik tok diowahi. Awake dhewe ra krasa. Syaratnya dadi anggota DPR adalah berijazah setidak-tidaknya SMA atau berpengalaman sederajat. Nah, kata-kata berpengalaman niki diganti. Niki lho mian. Berijazah SMA atau berpendidikan sederajat. Lah, pendidikan sederajat ini nang Indonesia zaman semono ora eneng. Akhirnya gawe paket A, paket B, paket C kuwi jane nggih ndelai kadung muni berpendidikan sederajat niku. Asline berpengalaman sederajat. Berpengalaman sederajat niku karepe ngeten, panjenengan dadi kepala desa. Saiki syarate ijazah SMP upamane nggih. Ijazah SMP masa jabatannya 6 tahun. Lah bareng wis 6 tahun terakhir payah prei niki undang-undangnya wis diganti, kepala desa paling tidak harus ijazah SMA atau berpengalaman sederajat. Tegese Pak Lurah niki wis berpengalaman dadi lurah sak periode senajan SMP oleh magang, soalnya punya pengalaman dadi kepala desa. Ngono lho karepe. Lagi berpengalaman ki mesti digosok karo ahli politik. Perpolitikan kita dirubah ke berpendidikan sederajat. Akhirnya warga bangsa Indonesia ini tidak diakui oleh politik Indonesia lebih 60%. Tidak diakui loh perpolitikan Indonesia. Ngono iki aku bengok nang kono-kono. Sapa kuwi? Para kiai seluruh Indonesia iki sing ora duwe ijazah diajekan kuwi. Nggih. Jane takon ono kene iki kiai-kiai iki sing duwe ijazah SMA nenek pira sak panggul iki. Itu ndak iso blas masuk nang melu mikir negara ki ra iso soare ora duwe ijazah ngono lho. Mbah Yai Maimun Zubair lek dadi anggota DPR 4 periode berarti 20 tahun. Terus anakku tamat SMA daftar calon DPR sah. Barang Mbah Maimun 20 tahun dadi DPR daftar neh rasah soalnya ra duwe ijazah SMA lho ngono iki. Ini terjadi di negara kita. Efeke piye efeke? Tahun 1977 tahun 1977 sidang umum MPR arep bahas undang-undang perkawinan. Krono anggota DPR seokeh Pak Kiai, undang-undang perkawinan tetap gawe syariat Islam. Mbah Yai Bisri Sansuri mergo dikalahne undang-undang perkawinan atau perang sabilillah. Saya akan mengibarkan bendera perang kalau memang ini disahkan. Nih lho, hebatnya. Lah akhirnya undang-undang perkawinan ditarik ndak sida disahne mergo ditentang oleh para kiai. Kiai iki ngalang-alangi ngene iki akhire piye carane supaya kiai ora melu dadi DPR. Mula kata-kata berpengalaman diganti berpendidikan. Lek wis kiai-kiai ora melu sidang nang DPR kono, mbiyen kelek di sidang DPR ke wibawa banget ngendi-endi pasang spanduk selamat sidang umum MPR ngono ta mbiyen. Lek saiki ora teman-teman ngene iki sidang. Wah iya soalnya nang kono wis ora enek kiai. Sore nek tata krama blas arep tak serampang tugelan boto ya TV ku dhewe tawet tuasamo. Lho sami-sami mresani to nek wayah sidang kaya ngono ya. Walhasil akhirnya undang-undang perkawinan sing bertentangan karo Islam niku wau sithik demi sithik mlebet, termasuk gugat cerai.
dengan sistem pengadilan umum. Peradilan agama PA mboten bernaung di bawah Kementerian Agama. Pengadilan agama niku mboten ning gone Kementerian Agama lho, melu kehakiman. Dadi ke Menteri Agama ndak iso ngandani pengadilan agama. Oh. Dadi Pak Naib repot-repot gawe mantan ki kono sing ngrusaki ngono lho. Bodoh lapor saiki angka perceraian terlalu banyak. Lah salahe perceraian orang manut agama Islam. Kesimpulannya kayak apa? Lek pancen sampean boten jatuhkan talak, wong lanang orang jatuh ke talak, senajan didok karo pengadilan agama, perkawinan kisah mungguhe negara, sah mungguhe Allah. Sing didok ning pengadilan agama kono, sing sah mungguhe negara, sah mungguhe Allah, ndak bisa dipedhot mung kejaba lesan suami. Jadi lek sampean digugat cerai istri sampean ra ngerti ra rumangsa salah. Ndak rumangsa salah. Roh-roh wis digugat ning kono, bene. Akhire sampean yo oleh surat duda to. Rabi neh beres. Soale wis duwe surat duda. Kok apa sing janda? Lek arep rabi neh engko wayah hijab paranono. Wayah hijab kan krungu mandak yo cedheke. Arep rabi neh mergo kadang-kadang lek njaluk gugat ki mergo ya duwe orang ketiga ngono. Ada simpenan kono ngono. Lah bareng arep dijabne sampean mara Pak Naib niki bojo kula sah. Kula urung rumangsa megat. Dengan cara apapun saya akan berusaha akan balik kembali baik. Selama ini memang nusus. Maka saya akan berusaha sekuat tenaga untuk mengembalikan istri saya sebagai istri yang sebenarnya. Pak Naib. Pak Naib mesti kondur ora wani ngijabne Pak Naib. Sampean bojone malih loro ngono lho. Nah, tak warai saiki. Nah, nggih. Dadi aja dikalahne pol-pol to wong lanang bener barang tinggi kalah. Dadi iki lho semrawut. Lah sampai ini kawin yang kedua kalinya lanang urung rumangsa megat kene senajan duwe surat duda dirabekno sah mungguhe negara tapi tetap tidak sah mungguhe Allah. Di sanalah akan lahir anak-anak manusia yang tidak bersama dengan kemanusiaannya. Bubrah negara, agama bubrah, manusia yang paling bubrah. Lho wis kaya ngene iki lho Pak, wis kaya ngene iki lho, wis kaya ngene iki lho. Majelis Ulama Indonesia yo jek meneng ae. Suriah NU lho ya meneng nggih sing dipikir ki apa. Padahal lahire Nahdlatul Ulama ini krana Ahlus Sunnah wal Jamaah terancam. Ahlus Sunnah wal Jamaah terancam ning negara Mekah kono. Indonesia nyusun kekuatan nggih membentengi Ahlus Sunnah wal Jamaah ancamane sik ning Mekah. Zaman semonten tahun 26 ancamane sik ning Mekah, Indonesia wis ngedekne NU nggih bentengi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sakniki ancaman sing mubeng di sekeliling kita teng jerangap ancaman wis arep nubruk meneng. Iki pangan apa to sak tenane budunan nggih. Ancaman wis kaya ngene iki sik meneng ae suriah iki. Dan menika kula teng panggul konferensi NU kula milih kula dhewe. Pilihan Suriah, alhamdulillah kula oleh swara 1. Kula sing milih kula dhewe. Artose napa lah aku terpilih dadi Rais Suriah, saya akan memperjuangkan ini. Sekuat tenaga saya akan berantas mudah yang tidak sesuai dengan agama ini. Saya siap dan saya punya keberanian. Duh, blaine kepilih. Lek ora kepilih, aku ora milih karo sing dadi kuwi. Lek enek ndak nyambut gawe, insyaallah aku wis ndak dosa, aku ya mek ngono ae. Inilah bapak-bapak, Islam sudah terancam. Islam sudah terancam. Mula akhirnya pun semonten niku lek keras. Lah sakniki mulai ngaji sing tenanan niku. Gambaran ngoten niku. Jadi wis meh amoh ya donya ki. Pun meh amoh. Pun sakniki ngaji sakniki. Bismillahirrahmanirrahim. Islam akhir-akhir niki Pak, enten Islam garis bebas, ono Islam garis keras, ono Islam garis pas.
Ya ana telu ki saiki lek didadekne telu. Garis bebas sing paling lunak. Nomor loro sing paling keras jenenge garis keras. Sing antarane garis keras karo garis bebas niku jenenge garis pas. Garis bebas niki jenenge nek gawe bahasa Arab jenenge faham jabariyah, di luar Ahlussunnah wal Jamaah. Faham jabariyah niku padha karo panjenengan mresani wayang lho. Petruk nuthuk gareng sing nuthukne ya Pak Dalang. Gatotkaca menang sing ngenangne ya Pak Dalang, dan seterusnya. Wayang ora iso nyapa-nyapa, awake dhewe ya wayang kuwi. Dadi wong ora oleh maidu kancane, kabeh ki wis kesane Gusti Allah. Nyolong mentok yebene pancen wong kuwi karo Gusti Allah dikersakne nyolong mentok. Nyolong bojone wong ya bene pancen kuwi karo Gusti Allah dikersakne nyolong bojone wong. Barang-barang oleh ngene oleh pokoke kabeh oleh soalé kabeh kuwi wis kersane Gusti Allah. Ngono ki ya akeh. Sakniki pun kathah Islam model ngono kuwi. Model garis bebas. Jenenge faham jabariyah. Niki pun berkembang. Wih, ning wong salat cukup dibatin ae, centak-centuke lek ra eling ya ora oleh gawe. Dadi salat ki cukup sing penting eling. Heeh, Kang, lek sing penting eling kowe lek manten anyar karo bojomu ki sing penting ya eling ngene gini to, aku ya ngono ae. Karo bojone sing penting eling ngene ora ya wis. Heeh, tengeluwe barang sing penting eling lek lawuh sate kenak ngono ora ya wis. Ora usah mangan, ora usah apa sing nyapa kok ora mangan eling wis penting. Nyumak nyamuke lek ora eling ndak roh jenenge arep nyapa. Ngono ki Islam garis bebas. Sing paling mengancam kita adalah Islam garis keras. Islam garis keras niku pokok neng Quran ora didhawuhne lengarani halal. Wacanen sak Quran sing muni asu ngono ki ora eneng. Lek ngono asu ki yo halal ngono. Mualah sing ngantem lek garis keras niku mesti nyuwaruk kono nyuwaruk kene, nuwabok kono nuwabok kene jeneng garis keras. Mulutan peringatan Maulid Nabi kula kalih panjenengan Maulid Nabi ngono ya musyrik. Oh iya musyrik. Weneng neh wong tahlilan kuwi segone sik angur iwak asu ngono ya eneh. Ngono kuwi jenenge malah jenenge majelis tafsir Al-Qur'an lan jenenge MTA. Mbong arep tak kewethak ndiase tak delok tebake sing ngomong nudu wong Islam. Lah wong apa? Plastik. Kaset. Alah bengok nyenthi-nyenthi garis keras tebake kaset. Arek ketakono ya rasa males. Dadi kaset beredar di mana-mana, garis keras. Awake dhewe salah, kuwi salah. Panggah salah, pokok ora padha karo dheke. Dadi dibenerke mek dheke dhewe ngono. Get tebake ayat-ayat sing dipakai adalah ayat-ayat sing wis dinusah, dimansuh hukume, dijupuki tinggi dalil. Padahal kowe wis diamandemen bahasane sakniki. Tenggane Quran niku kathah ayat-ayat sing dimansuh malah dijupuki. Pramila para bapak para hadirin niki kita kudu iso mbedakno Islam ku awake dhewe iki garis pas. Jadi Ahlussunnah wal Jamaah sing kita ikuti niki adalah garis pas. Garis pas ke piye? Ma asobaka min hasanatin fa minallah wa ma asobaka min sayyi'atin fa min nafsik. Kullum min indillah famaliha ula'il qawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Barang-barang sing apik konggone Allah. Barang-barang sing elek kok tanganmu dhewe. Ning sak tenane apik utawa elek kabeh kok ngersane Gusti Allah. Iki lho.
Oke karo kata-kata iki layah kohuna haditha ndak iso memaham kata ini. Wis dicap langsung lho karo Quran wong ki oke sing ndak ngerti karo karepe ayat iki ngono ki wis dawuh ayat dhewe sak ayat ki ra ngalih. Barang-barang sing apik saka Allah, sing elek-elek kok kowe dhewe, ning sak tenane elek utawa apik kabeh kanggone Gusti Allah. Ayo piye ngono ki? Oke wong ora ngerti karo kata-kata iki. Wis dicap terus ayat kok layaf kahuna kaditha kabeh ora ngerti kok karo karepe ayat iki. Akhirnya diterjemah sak karepe dhewe ora paham. Pancen angel lho nggih mung kok dingen. Sing apik-apik kok Gusti Allah, sing elek-elek kok kowe dhewe. Ning sak tenane elek atau apik kanggone Gusti Allah. Piye jale ngono. Terusan lek ono piye kuwi kesimpulane? Disimpulne ora kena tapi lek dipraktekne saged. Lho niku lho bedane Al-Qur'an ki ngono lho. Barang-barang sing apik kok Allah, sing elek-elek kok kowe dhewe. Ning sak tenane kabeh mau kanggone Gusti Allah. Kuwi lek diterjemah ora iso. Tapi lek dipraktekne gampang. Piye prakteke? Panen alhamdulillah. Pangan wereng aja sih alhamdulillah konggone dhewe kok. Ada anake aku rong zakat saiki ra panen. Gusti nyuwun ngapunten lek ngoten kula tak zakat. Lho ngene iki lho, kul kulum min indillah. Dadi lek elek sik grayana salahmu, lek apik aja ngrayai. Panen apik. Wah, bareng tak rabuk tenan manut aku panene akeh. Lho. Dan kowe lek ora tak omongi kowe ora panen, blabal ora panen, bareng tak omongi carane nggarap ngene, carane ngrabuk ngene lho tenan to manut aku panen. Lho, ndak oleh kuwi. Tapi lek kesandung lah aku kurang ngati-ati ya kok kesandung tenan to ya Allah, kula bar niki tak ngati-ati. Lho ngono lho. Jadi kesandung bareng wis kesane Gusti Allah tapi dalane mergo kula ora ngati dadi digrayai dhisik lek elek ndang takok nang awake dhisik tapi lek apik aja sadak takok bablas alhamdulillah kuwi mergo apik lek elek nyapa to kok kena elek oh mergo salahku iki salahno dhisik awake mula Gusti Allah nurunke iki mergo aku salahku iki ngono lho lek elek. Lho neng sing paham ngono ki ya arang-arang walaki la yafqahuna haditha. Dadi garis pas ki ngoten niku manusa kalian Allah dipun paringi kesempatan untuk berusaha. Pun termasuk garis pas lah niki lho nggih sing perlu kula aturke. Supaya awake dhewe niki ora ketinggalan nejo utawa ora sadar utawa mboten kadang-kadang kiyaine dhewe niki menghindar sangka kebiasaane dhewe niki lho para bapak para hadirin sing dalu niki perlu kula gariske nggih kadang-kadang sing dadi kiai ning gone lingkungan niki krana kedisian ora demen niki apa yang sebenarnya napa sing mestine bolak-balik dinyang iki ndak diakoni niki lho napa niku kula dhisik nih urung mesti lek para ulama kita kiai-kiyaine dhewe iki karo nyanyi sing ra demen lak ya akeh to kiai-kiai lho kiyaine dhewe karo nyanyi ngono ki lek ndak demen tenanan. Oke, sing ndak demen kuwi. Padahal kiai dhewe gayane nyanyi lho piye to? Ndak krasa to? Saeneng-enenge kiai lek ning Indonesia bahasane kiai saenek-eneke Pak Kiai sak Indonesia niku kabeh ngerti lagu, iso nyanyi. Ning jero akeh penyanyi sing rung iso ngaji lho masalahe ning kene. Tapi kadang-kadang Pak Kiai karo nyanyi ki ora demen. Padahal dhek dhewe ya nyanyi lho piye to ngono iki. Lek pun kula aturke benjing mulai benjing jenengan niteni to. Kabeh Pak Yai nganti yai sing gedhe nganti teko yai langgar paling cilik, yai mimpin yasinan, pemimpin tahlilan, ngonten niku bar ndonga rata-rata mimpin nyanyi ngono lho.
sallallahu alaihi wasallam Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Terus mimpin nyanyi loh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Lho ki sing suarane rada apik. Sing paling titik Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Lho ngono ta? Enak sing alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Ngono ta umirang. Ya ora enak ya mesti dilagokke. Lah di Pak Kiai kabeh ngerti lagu. Tapi kathah sing fanatisme tinggi karo lagu ora demen. Mestine kuwi memang tek Pak Kiai nggih. Pramila dalu niki kula aturke mungkin sekian tahun yang lalu pun nate kula uraikan nalika imtihan teng pondoke Yai Jainal kula pun nate matur niki. Jadi nyanyian niku dakane kiai senes dakane penyanyi lho asline. Ning kadang-kadang kadung kiai ne fanatisme tinggi moh we. Riwayate Allah dawuh tenggene Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumihi liubayyina lahum al-ayah. Gusti Allah orang ngutus seorang utusan pun kejaba gawe bahasane masyarakate. Jadi kabeh utusane Allah niku diutus supaya menyampaikan pesan dari Allah dengan bahasa masyarakatnya, duduk bahasane mubaleke, bahasane sing dijak omong. Niki lho kiai ki ngono kuwi lho. Dadi kiai ki barang-barang sing angel-angel diterjemahne penak supaya bisa dimengerti oleh masyarakat. Tapi lek sarjana bae penak-penak digawe sing angel ben ketok lek dhek iki pinter ngono lho. Ya kuwi kualik ngono kuwi. Lek Pak Kiai ngene lho Pak, keterangane sing rinci ngeten nggih urut-urutane ngene lho, ngono. Secara kronologis memang harus begitu lho. Ngono apa kronologis ki apa? Lek sarjana sing kronologisnya lho ngono. Nah, lek nggone dhek urut-urute ngene lho ngono lek Kiai. Ki urutane ngene lho. Lek sarjana secara kronologisnya begini lho ngono. Jadi penak digawe angel kuwi sarjana, angel digawe penak kiai ngono lho. Dadi beda. Mula akhire pada saat Islam niki pun merambah nang negara jabane negara Arab, ngoten lho. Pun mulai kesulitan. Al-Qur'ane bahasa Arab, hadis juga bahasa Arab. Bareng metu teko jabane negara Arab mulai bingung. Maka lahirlah pemikir-pemikir baru supaya Quran iki bisa dicerna, dipelajari, al-hadis juga bisa dipelajari, maka disusunlah kaidah-kaidah ilmu yang berhubungan kalian Al-Qur'an, ilmu tata bahasa, ilmu nahwu, ilmu sharf. Ini disusun kabeh kaidah-kaidahe. Kabeh yang jupuk kok nggone Al-Qur'an kono. Diwaca ha apa diwaca hi apa diwaca hu kok artine beda-beda. Walimatul ars napa walimatul urs. Ngono ki sik beda lho, Pak. Jeling benjing jenengan krungokne nikon manten. Wonten ing acara walimatul ars, wonten ing acara walimatul urs. Ngono ki lem bedakne piye jale? Nga apa ngu? Ya bingung juga. Bahasa Arab ki langel ngono kuwi kok. Jale tulisane padha. Salah tompo karo salah tampa beda ora? Tulisane padha. Lek maca siji salah tampa karo salah tompo. Benten. Benten tulisane padha. Iya ngono walimatul urs karo walimatul ars beda. Makanya lek MTA majelis apa mengke? Majelis tafsir Quran kuwi mang ora ngerti nahwu ya nyonyor kabeh ngono lho. Nah, barang pun ngoten dugi negara Baghdad ngriki namine Mbah Khalil Al-Basri, kutha Basrah. Kutha Basrah niku kota terbesar kedua ning negara Irak nggih. Teng mriku enten ulama besar jenenge Syekh Khalil. Akhir karane Khalil Al-Basri. Lah niku gawe model madrasah sing saniki diterokne niki ilmune Mbah Khalil antara lain.
Lah murid santrine kuwatah termasuk ana sing ka luar negeri. Lho nek santri ka luar negeri bocah ganteng banget. Saking gantenge ora enek wong tekon jenenge ngono lho hebate niku. Ya mek cah ganteng lho. Kalau cah ganteng mek ngono tok saking gantenge mek donek ning gantenge. Akhire dugi sakniki ora enek wong sing roh jenenge sapa ning karane Imam Sibaweh. Niku ahli nahwu. Siba niku apel, waihin niku bau. Sibaweh ki wong ambune kaya apel ngono lho. Dadi julukan lho wong sing ambune kaya seger kaya apel. Jenenge ra takokne. Karan Imam Sibaweh. Imam Sibaweh niku cerdas banget, murid Mbah Khalil sing paling cerdas. Jalma limpat seprapat tamat, bature setahun menggeh-menggeh dheke 2 sasi tamat. Ngoten sak fan niku. Akhirnya bareng ketok pinter banget Mbah Khalil duwe murid pinter, bangga tek ko luar negeri pisan. Berarti Islam akan segera berkembang neng negarane Baweh. Tanpa harus mubalik ke sana, Baweh engko mulih wis nggawa Islam, di sana akan dijelaskan dengan bahasane Baweh. Ngoten lho. Akhirnya timbali Baweh dalam yai. Aku sentek ngilmuku. Ndak isa aku mulang awakmu ki. Lah kersane yai saiki ndang mulya supaya Islam ki berkembang pesat. Mulya ki yo ning kono ndang nyebarno agama Islam menurut bahasamu. Modele ya terserah kaya kene ya keneng. Pengestune yai akhirnya Baweh boyong. Adeg pondok bareng teng mriko Baweh niku santrine kathah, santri sing mondok ning gone Mbah Khalil niku bubar nututi Baweh mergo Kang Baweh ganteng. Ngoten lho lekas-lekasane niku. Jale saiki sik niki tok mawon disimpulne jale niki tok mawon. Kula duwe santri akeh. Upama lho nggih. Terus santri kula mulih boyong ning kono adeg pondok. Barang ngriku adeg pondok santri kula entek resik pindah rono kabeh piye kula. Ayo lek perlu griyegeten lek perlu anek santriyat ngoro. Lho. Bingung. Mbah Khalil nangis kentekan santri ning sing ditangisi krana bangunan jariah wong pirang-pirang nggih ndak ana santri nggih apa. Nangis nang Allah, ya Allah. Ngilmu kula ditelasne Baweh. Telas ngilmu kula telas. Lah sakniki ndelalah santri kula nggih telas kebandang Baweh. Ya Allah, gek dos pundi sedaya niku amal jariah tiyang kathah mboten nonton sing mondok. Lek disusui manuk lawet ngoten sik untung. Lah sawang tok bendina kula nyaponi ora enak manfaate babar blas Gusti. Kula nyuwun ngilmu anyar sing Baweh mboten gadah. Lho hebate ulama. Dadi Mbah Khalil nyuwun ngilmu sing Baweh mboten gadah. Ben bengi salat hajat, salat tahajud nyuwune panggah mboten enten tanda-tanda perkembangan. Akhirnya dangu-dangu manae terusik ya timbang ngono lek digawe wong Jawa. Timbangane neng omah ora enek kancane ya takmu budal ning Mekah menawa engko ning kono diparingi ilmu. Akhirnya King Nasiriyah tekenan birang lho nggih teken kali mlampah ngalor ngulon mliger teka nggon Ka'bah. Dugi sanding Ka'bah birange dideleh panggah salat hajat salat tahajud nyuwune panggah Gusti ngilmu kula telas ditelasne Baweh santri kula telas kebandang Baweh kula tebih saking Baghdad ngantos ngriki nyedhek Baitullah nyuwun kemurahan panjenengan kula panjenengan paringi ngilmu sing Baweh mboten gadah ya Allah panggah nyuwun ngilmu sing Baweh mboten gadah. Delalah bareng pun pinten dalu nengan-nengain donga birange mencorong biur kaya pedang biru pedange mantili ngono pun roh pedange mantili mok juar ngoten. Mbah Khalil kaget ya Allah wong aku iki nyuwun ngilmu kok pedangku mencorong mosok iya iki ana hubungane karo olehku ndonga coba tak ndonga neh lek ndonga biasa ndangak malih rada nglirik pedang ngoten. Ya Allah ngilmu kula telas ditelasne Baweh santri kula telas kebandang Baweh kula nyuwun ngilmu anyar sing Baweh mboten gadah biar oh tenan iki tebake
tenan ti apa tapi isarah apa lamaat suyufuna lamaat mencorong apa suyufuna pedangku lamaat suyufuna pedang kok mencorong kene ngopo niki kalih istirahat dionene manualah pedang kayak kisarah apa to ya pedang kok mencorong bolak-balik kaya mencorong walah pedang ki karepe apa to kok ora paham to ya pedang walah kok mencorong ngoten wis mboten karuan kathahe panggah pedang walah pedang kok mencorong walah mencorong kaya apa lho artine mencorong walah pedang dangu-dangu ngoten niku saking kathahe leng ngonekke manahe Mbah Holil padang biar tebake lamaat suyufuna pedang mencorong niku dadi ilmu anyar sing baweh boten gadah. Alhamdulillah diparingi ilmu anyar tenan wis iki baweh ra duwe muga-muga engko masjidku sepondokku rame neh mergo ilmu anyar baweh ora duwe baweh arep golek rene ra mungkin mergo santrine akeh ra bakalan dintekne baweh neh iki engko akhirnya kondur arek cilik dikelumpuk nih ayo arek cilik ngelumpuk cara sakniki gawe TPA napa lho Mbah duwe dolanan apik kang baweh ra duwe kelingan to kang baweh keng Mbah kok wis mulai saiki santrine entek melu kang baweh kabeh iki ning dolanan apik napa lho Mbah suyufuna lamaat suyufuna sik suyufuna tok dionekne bareng cah cilik-cilik jak ngomong bareng suyufuna terus ping akeh aja mandek-mandek suyufuna terus diganti redaksi seneng tukar suyufuna seneng tukar padu munda ake tiwas geton buri elingo ing dongeng lawas Qabil Habil si Qabil aja ditiru bumi bundas manuk gagak dadi guru hitungane 4 kuwi jenenge Bahar Rojas dijenengne akhirnya Bahar Rojas kuwi 4/4 wis nono alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil mustofa habibina sak teruse 4/4 jenenge Bahar Rojas arek cilik ruame wis marem padahal ibune bapake ngeterne melek Mbah ngoten niku sing tuwek-tuwek melu napa mboten angsal yo lah mula sing tuwek-tuwek do nang masjid to mosok masjid toke krosong kathah sing izin niku Mbah teng masjid riyen tenggen kula mawon mengke dangu-dangu lak mboten izin tah tenggen masjid ya wis kelompokno ning nggonmu kelompokne Mbah Holil rawuh lho kok akeh nggih Mbah niku kalih gumbrengan bayi nah lek wong tuwek kuwi sak tenane lamaat karo suyufuna lamaat iki telu lamaat suyufuna ning nggon bayi lagune ya lagu ning nggon bayi lamaat suyufuna lamaat suyufuna lamaat suyufuna lamaat suyufuna 3 dan 4 jenenge Bahar Tawil alala tanalul ilma illa bisitahdin saumbika amajmu'i habi bayani 3/4 jenenge Bahar Tawil pemuda krungu remaja krungu sowan Mbah lari alit-alit gadah 4/4 sing sepuh-sepuh gadah 3/4 niki cah nom-nom milik ki Mbah lek cah nom-nom milik saiki ngene ya tak kandhani arek nom sing inovatif lan kreatif iki ngono nggur patokan secara umum mula kembangno dhewe sing kreatif
Ki bagiane arek nom-nom. Tapi lagune mosok ngono Mbah, lagune monoton. Lah iya lagu karepmu. Lek lagu karepmu sing penting 3 karo 4. Jumlahe pinten? 7. Kan nang burine Pak Dalang sak pirang-pirang ke lek rame 7 mbok gelem gethak kok nggih. Nang gone orjon kuwi, orjone ki jale delok ngongkone teko pira kuwi. Do re mi fa sol la si ya 7 ngono kuwi. Enak ora orjone kuwi. 7. Sapa sing duwe Mbah Holil ya mek 7 kuwi. Nggih. Maca pat teko Jawa. Nah, akhire cah nom kon gawe dhewe. Lek cah nom aneh, diwalik dhisik. Lek Bahar Towil 34, arek nom 43. 43 ke jenenge Bahare Basit. Jiro lupat, jiro lu, jiro lupat, jiro lu, jiro lupat, jiro lu, jiro lupat, jiro lu kolang kaling, woh aren, godong kacang, lembayung, ora eling dek biyen, runtang runtung dikepung. Kuwi 43. Lagune Mbah, aja menonton Mbah, lagune sakarepmu. Lagune sak karepmu. Akhire lagune sak karepe dikembangke. Jiro lupat, jiro lu, jiro lupat, jiro lu, jiro lupat, jiro lu, jiro lupat, jiro lu. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora ilang gone padha lara-lara. Wis terus berkembang dan berkembang. Mbah Holil karo leren jane apa ya karo Gusti Allah apa ya mok diparingi 3 karo 4 upama teko 5 ngono pun ndak iso. Mbah Holil ya pikir-pikir akhirnya jebak lah gawe teko 5. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Jiro lupatmo, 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 jiro lupatmo. Nah, campur terasi. Jiro lupatmo, jiro lupatmo, jiro lupatmo, jiro lupatmo. Ku coba-coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku ya 5-5. Ku teko campur terasi. Didangdutne saged didangdutne, saged didangdutne. Jiro lupatmo, jiro lupatmo, jiro lupatmo, neng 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 neng, jiro lupatmo, jiro lupatmo, jiro lupatmo. Sak refe ya panggah 5 ae. Jiro lupatmo, jiro lupatmo, jiro lupatmo, jiro lupatmo, jiro lupatmo, jiro lupatmo. Tak usah bimbang, tak usah bimbang adik sayangku, bagaimanapun cinta suciku hanya untukmu. Hapuskan air matamu, jangan menangis sayang. Kuwi dangdutne. 3 tok ya kena. Jirolu, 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 jirolu. Kuwi lagune Ida Laila tahun 72 nduk, kelingan ora? Ora kelingan ya wis. Mengapa hatiku selalu terbayang apabila teringat pujaan yang lama.
mungkin ia jua sama merasakan apa yang terjadi di dalam jiwaku. Reve ya penggah telu. Oh ingin rasanya ku melupakannya, tetapi hatiku tiada kuasa. Memang kisah cinta sukar dilupakan, selalu terbayang dan menggoda jiwa kisah-kisah indah di masa yang lalu. Lho, kabeh ki tek Mbah Khalil to. Rumangsane tek sapa tek Mbah Khalil kok ngundarane tek wong-wong kuwi sanes. Mbah Khalil sing gadah. Campur aduk ya kena jenenge wis campur terasi niku wau. Jiro lupat mo, jiro lupat mo, jiro lupat mo, jiro lupat mo dilagokne. Jiro lupat mo, pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Mung sliramu wong bagus kang dadi ati. Lek galek demenane 5 terus 4. Kuwi wong galek. Jiro lupat mo terus 4. Jiro lupat mo wing galek. Kutha Trenggalek terpapat kinubengan gunung-gunung tepung gelang bumine loh jinawi. Nah wing galek. Nggih, lek Tulungagung demenane 4 dhisik. Nggih, Tulungagung 4 dhisik engko terus mburine 3 karo 5. Nggih. 4 dhisik. Jiro lupat terus 5. Ki Tulungagung 4 terus 5. Jiro lupat mo, jiro lupat kuwi Tulungagung. Dumateng sagung pamiarsi keparenga kawula hamugani sang pelopor jaranan dangdut kreasi Safitri putra nami kempalanipun angleluri budaya adiluhung muga datan kemo saya seming rembaka. Ngono kuwi Tulungagung. Lho ngono lho. Kuwi tek sapa niku? Gadane Mbah Khalil. Ngono lho. Undarane tek sapa? Tek Mbah Yai. Nggih, tek Mbah Yai, nggih. Do re mi ngapote wala jero tangale reng majeng tantonala pada mole sertale alir alir gung Madura Banyuwangi padang bulan ing pesisir Banyuwangi kinclong-kinclong segarane kaya kaca muda-mudi jejogetan suka-suka ayo digoyang pinggulan bokong yuk padha digoyang kuwi Banyuwangi padha mawon teko ngendi nggih. Lek teko Jawa Mojopat. Lan jenenge lak Mojopat teko tanah Jawa, kabeh ya papat-papat nggih. Urip iku ana donya datandangu mula ngeling ngono aja pisan amanah rumpil wong arumpil tok sapude daning Allah. Mojopat kuwi pucung lamun desa apa to Pak Lurahe ngaji
Pak Carik semono uga ora gutang jamaahe kami tuwa sing ngangsu jaga tirta jaga baya ubeng desa sowan Pak Kyai jaga baya mubeng mampir nggone Pak Yai mampir anu Pak Yai niku keliling oh nggih Pak Jaga nggih matur suwun titip keamanan Mbah Yai oh nggih karo mulai rokok sak cepet ditinggal nggone sowan Kyai kono niki Mbah Jogabaya mubeng kami tuwa sregep nang masjid beber kloso Mbah Uceng sing nabuh bedhog Mbah Mudin sregep adzan RT RW mbantu Mbah Bayan gugah-gugah kabeh rakyat men padha tangi jamaah subuh sedaya lho apik ta desa kelek ngono kuwi apik banget gadane sinten gadane Mbah Khalil mula kapan ning ilmu nahwu singir kok nerjang syair baweh ndak wani bantah darurat singir ya ngono ae soalnya iki ngilmune guruku aku ndak wani ndak ngerti aku baweh pokok ngilmu nahwu seduwa aja kok indah nahwu kok gaduk singir pitake Mbah Khalil lek singir ora kena dinahwoni lho ngono kuwi ngalah lho baweh kian lagi makhote saniki santri bahasane makhote lek kula matur semonten kathah niku sing khususan Mbah Khalil kok ndarani ndek enek makhote Bismillahirrahmanirrahim ilmul khalili rahmatullahi alaih sababuhu mailul wara lisibaweh fakharajal imamu yas'alil haram yas'alu rabbal baiti min faidil karam fazadahu ilmal arudi fandashar bainal wara fa aqbalat lahul bashar hurufu takti'il bukhuri asyrah filamaat suyufuna munhasirah lho teng mriko nggone nah niku mbiyen teng sekolahan kula paling goblok mergo jaman semono ora iso nyanyi ngono lho nggih terus kula utak-atik nggih dereng suwi niki kula utak-atik mergo kabeh podium enek ngene ane iki ngeten-ngeten niki pas teng Tulungagung kula nenganangi pidato artise cantik-cantik teko kabeh madhep rono aku ora oleh bolong ngono lho ki critane ya Allah guys artise cantik-cantik teko kula ora enek sing krungokne lek ngene diterus-terus nih kula mengke macet mergo apa saben podium enek nyanyine akhirnya kalau golek bukune pelajaran kalau buka malih akhirnya belajar nyanyi ngono lho soalnya nyanyi kita Mbah Yai dudu dekane penyanyi lho omahe Rama demenane sing papat-papat ngono nggih jiro lupa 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 lho ngono nah krana lho sakniki disimpulne sing niki dhisik krana niku diparingne ilmu niku dateng Mbah Khalil pada saat Mbah Khalil pinuju susah prihatin mula saeneng-enenge nyanyian niku isine ya mek susah patah hati putus cinta apa neh ngono nglamun wis kuwi tok ae sing bahasa Arab balang nemen-nemen lho Pak Malan awake dhewe saking ora paham to asyauqon kaifa sabilu ya habibi asyauqan oh tergila-gila hatiku loh asyauqan kaifa sabilu ya habibi tapi bagaimana jalan untuk menjumpaimu wahai kekasihku lho nemen malan cuma bahasa Arab awake dhewe ora ngerti lho nggih saat lu bubuk dari angkum litaqrabu wa taskubu ainayat dumu'a litajmuda kan ku ambil tempat yang jauh darimu demi dekatnya hatiku padamu lho Wih, artinya ngono kuwi lho, saat lu bubuk dari angkum litaqrabu wa taskubu ainayyadumu alitajmuda kan ku ambil tempat yang jauh darimu demi dekatnya hatiku padamu.
Lho, barang no kifa nabki ming dzikra habibin wa irfanin wa ra'in khalat ayatuhu mungdu azmani. Aku berhenti sebentar di puing-puing bekas rumahmu. Dulu di sini kami berdua pernah memadu kasih. Lu ngono kuwi jajale. Bertambah nemen. Tambah nemen wong lamun mendung tekoni lho balik nyalkasan mau. Marang mega ing akasane Mas sun takoke pawartamu. Sing ditakoni napa mendung? Gek ngenteni nang konang kono lho cah iki gek sing ditakoni mendung. Wis kadung ning nongkrong ning sor klopo ngono suwe kaya ora eneng-eneng ta ya. Mendung takoni, "He mendung." Terus mendunge delalah ya kok jawab to. Titit titit titit, aku masih dalam perjalanan. Lah rasano mendung yo jawab. Padahal ibune mengadang nyawang putrane ngeloni guling ning kamar kono. Lah kaya wis teko sarkarapa ning konang kono to nggih. Gara-gara napa niku wau? Lah iya ya HP niku wau. Pun sementara monggo kita simpulaken singkulatur kesemanten kathah kala wau ilmu, sekali lagi ilmu niki penting kangge bentengi perkembangan jagat sing semakin semrawut, utamane putra-putra wayah sekolah niki Bapak Ibu kudu waspada. Di mana putra awasi rodok tenanan lek pancen nyekel HP niku kerep dikontrol. Soalnya ning jero HP niku gambar niku Pak, kadang-kadang niku ning jero HP niku lho nggih. Teng pruwen tol kaya ngono kek digawani disaki ngalor ngidul, salat barang disaki. Ya Allah. Inilah teknologi canggih yang perlu diwaspadai. Jadi saniki gawe contoh. Kula takok le enek ayam anake songo. Anak pitik namine napa yu? Kuthuk. Kuthuk nggih. Panjenengan lek kepengin kuthuk niku wau dikandhangne nang jero omah, kok sing panjenengan cekel kuthuke kiyek geleh ngomah blek, tinggal nyekel liyane ngono wis teko kono neh nyekel nek kiyek deleh kono blek. Ya panggah eneng tritip nek sore sing nang bolongan ya mrojol nek rono neh. Supaya kuthuk niki gelem mlebu nang omah niku sing carane nglebokne dos pundi yu. Ngono lho iki PR e yo ngono lho. Lah, pinter. Supaya kuthuk niku wau gelem mlebu ngomah, kuthuke ora sah dicekel tapi babone lebokno ngomah. Engko babane seneng omah anake kuthuke nututi kabeh. Tegese wong tuwa kita sedaya aja mung main perintah dumateng para putra, berilah contoh yang positif dan praktis. Ayo nyang langgar, ayo nyang masjid kae wis adzan. Aja wis adzan gek nyang masjid kono, ora ngono para budal. Ayo nyang masjid, ayo nyang musala, mergo wis ana adzan. Ayo nanggon ngaji dan sebagainya. Dadi piyantun sepuh pinter memberi contoh. Jangan hanya pinter merintah. Bocah saiki lek diperintah senajan bapake dhewe utawa ibune dhewe niki pinter alasan. Saya pinter lah desa niki pinter. Dadi dicontoni. Kita banyak memberi contoh. Niku pertama. Kesimpulan nomor kali bahwa kita sampun dihadapkan pada dunia modern yang serba canggih. Kita kedah ngatos-ngatos urusan perkawinan
sampun ngantos kita dipegatkan oleh tiang-tiang sing mestine ndak duwe hak memegatkan. Nah niki supaya orang merusak kemanusiaan. Waspada, waspada. Pengaruh HP pun merusak moral di mana-mana. Lek mbiyen penyalahgunaan narkoba, sakniki penyalahgunaan handphone sampun sangat memprihatinkan. Pramila lek ora dicekeli HP nyatane usume yo ngono kuwi. Ini sudah wateke zaman, lek dikandani malah ngel, tapi kita harus pandai cara mengoperasikan. Jadi diawasi kerep diperiksani, kerep dikontrol. Walhasil kesimpulan secara utuh kita kudu napa? Pinter mewariskan Islam dumateng anak putu. Tugas perkawinan adalah libaqa'in nasli wa baqa'iddin. Kabeh manusa ditugaskan supaya duwe anak, sing anak niku wau neruske syariat agami. Duwe anak ora neruske agama ora entuk gawe. Akeh karo titik mboten masalah, sing masalah adalah jadi menerus agama utawa mboten. Anake gangsal pinter ngaji kabeh, alhamdulillah. Lho ngaten, anake loro ngaji kabeh, alhamdulillah. Anake siji tok dadi maling kabeh, malah nemen. Wis sitok dadi maling kabeh, tambah nemen. Ndang gawe neh kuwi tok ngono. Nah, nikilah Bapak Ibu, dadi monggo sakmenika nyuwun dhateng Allah. Muga-muga anak cucu kita kalian Allah dipun paringi kekuatan untuk membentengi perkembangan teknologi yang semakin canggih saged dimanfaatkan kanggo pangembangan lan ke napa jenenge peningkatan peribadahan, malah mboten ngrusak dumateng keagamaan. Lan terakhir sampun ngantos kesupen insyaallah mangke Jumat sing ngersakne poso dhisik Jumat tanggal 2 sampun tanggal 1 bulan Ramadan. Poso Ramadan bi kaffin thalatha. Nggih, kaful batni anil mufattirat, kaful jawarih anil mubtilat, wa katful qalbi anil muhlikat. Poso Ramadan ngempet weteng aja sampai nglakoni perkara sing batalne poso. Anil mufattirat. Ngempet panca indera, mripat kuping tangan lan sebagainya supaya orang batalne ganjarane poso. Ngempet angen-angen aja berbuat yang aneh-aneh, syirik dan sebagainya supaya orang ngerusak poso secara keseluruhan. Barulah selesai bulan Ramadan Allah merdeka akan datang kita sedaya. Jadi Ramadan sampun mulai kita persiapkan sejak sekarang. Cuma ana jin setan priprayang ini lulu banaspati gendruwo bulan Ramadan sementara kalian Allah dipageri orang gudo manusa. Cuma putune ndruwo kuwi padha metu jenenge tetekan. Jin duwe anak setan, setan duwe anak pri-pri, duwe anak prayangan, prayang duwe anak ilu-ilu, duwe anak banaspati, banaspati duwe anak gendruwo, gendruwo duwe anak jenenge tetekan. Dadi jin setan pri prayangan ilu-ilu banaspati gendruwo tetekan. Tetekan biasane metu nesuk Ramadan. Lah ya niki rong metu. Ya niki rong metu. Metu nesuk Ramadan. Kuwi anake wong ya bene, aja usah diseneni, cuma kula titip kanca-kanca bocah lek tetekan lek ngarep liwat ngarep sanding masjid ning kene di stop pamane kolor kono ngelor kono wis meneng kok teko kidul kono dionekke meneh nalika liwat sanding masjid cobalah diem krana mbok menawa ning jero masjid ana wong iktikaf. Ora usah tawa-tawa sahur lek sampean orang gawa sego ngono lho. Kadang-kadang sahur kadung mangarep sahur segane entek. Lekas mapan sare ene wong celuk-celuk sahur-sahur tangi jeke kadarani teri sego bake ora. Jan ngapusi tok. Dadi rasa sahur-sahur wis teko truk-truk ngono embuh nyapa syukur lek ora usah. Kuwi lek dikandani ya malah ngebong kedung kowe. Ora usah dikandani wis babang riku, cuma kula titip tempat-tempat ibadah niki coba disterilkan saat-saat setelah jam 12
dalu titip niku tok mawon dalan-jalan monggo terserah kuwi kesenianmu dhewe-dhewe tapi lek ngliwati masjid usahakan ning kono ki rada direm dadi padha ngertine senajan tetekan yo duwe ngilmu ngono lho nggih insyaallah kanthi mekaten sedaya badhe mlampah kanthi sae pun ngoten mawon nyuwun dhateng Allah muga-muga dipun paring kuat iman Islam tumuju dumateng Islam ingkang sempurna ngantos dipun ridhai dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah ya rabbal alamin taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wahdina fi'nal haqq wa ila tariqil mustaqim. Allahumma jalna wa auladana talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la tajalna wa iyyahum min ahli syirk dair rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Ya Allah la tadak lana fi maqamina hadza damban ila ghafartah wa la'iban ila satartah wa la hamman ila farajtah wa la tiflan ila rabaitah wa la maridan syafaitah wa la hajatun hawajid dunya wal akhirati laqad ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Walafumikum kirang langkung lan kekhilafan nyuwun ngapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.